Eh, buru agemu. Iyo. Kok gawe? Oke. Babata mongko sewengi azauju sapa azauju wong lanange qadbana hale manggil nganti sewengi garwane kakung niki le nyeluk dak-dik sewengi kalau diceluk ora turu-turu malah dolanan HP terus ditonton apa WA-an karo wong ngendi apa Facebookan celak-celuk garwane kaya malah wis turu jejer ya malah nyingkur. Maka malaikat melaknat seorang perempuan itu semalam.